Awas, ayo. Hos, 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 hos. Oh, oh, awas. Oh, oh, Nggih, tari bantengan. Nggih, sesarengan tari happy show happy nggih. Sampun cawanteng dalemipun Bapak Ika utawi Bapak Heri sakeluarga nggih. Mama tari bantengan nggih disukani gending-gending mama, tapi saderengipun disukani gending-gending nggih semoga dumateng Bapak Ika utawi Bapak Heri nggih putra waya panjenengan monggo ditumpakno bantengan. Ayo panjake sing nganggur nggih tak selamat sesarengan Kang Yudi nggih digoleki putra waya Bapak Ika utawi Bapak Heri nggih ditumpakno bantengan nggih kalian disukani gending Mas Amin disukani gending salam kerong nggih dados. Niki wonten Mbok Dewore saking ketinggalan nggih. Ayo digoyang bokonge alon-alon. Ayo hos hos ayo digoyang bokonge capit. Ayo cak ngadi. Ngadi ono pada ono iki ngadi.
ayo dipindah ayo Salam kerong nggih pambukane gending teng wontene tari bantengan nggih ditambahi sak gending mama disukani gending patetan nggih sumangga nggih semoga Mas Duplin digoleki Putrawaya Boko Ika Heri nggih ditumpakno maneh ayo digoleki ayo ditambahi sak gedhe ayo was joget ayo mari disangoni sing semangat Gembyang ilang yawi ati kedyana masih omong regan piro regan gembyang tapi hati lang regan regan gembyang
Petetan gending ingkang angka kalih nggih teng wontene tari bantengan nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang terlahir nggih teng wontene Gebyare Reog Setiakawan nggih ayo tari happy so happy sesarengan bantengan nggih sesarengan Mbok Dewore nggih wonten Mama Jambrute nggih wonten Mama Londoe nggih ayo bali-bali nang panggonane yang diganti sambutan gaya campursari kendang kepul Setiakawan ayo tapi ojo sembrono metune bantengan nggih disukani gending Berjabar Madura Sronen Sakti Cak Karyan